Jemek. Sing hati-hati Kang Jogobaya. Lah niki tanduran kula njani tegida. Nun sewu. Nah, iki Alah didak-idak bae. Ya aja ngono to. Nyuwun pangapunten monggo. Ndara Den Mas Gendho. Menika ora ndara gendho sekayon nggih menika nggih. Gene Kene yo. le. Nggih. Ngerti. Gendon iki. Nggih, lah menika sami kathah sanget gemeruduk dhateng Tegalan kula wonten kersa menapa. Ngene. Jalarane aku krungu ana sing ora gelem atur pajek ana ing Gunung Tidar. Napa inggih to, Den Mas? Ayo nyatane kuwi kandhane para kawula ing pangrantunan kuwi mau. Banjur aku golek kabar ngendi papan dununge. Dituduhke jebulane ana kene. Entak sawang. Sinten? Kebonmu ki ya gedhe. Inggih, menika subur menika Den Mas. Kae kebon Pangestunipun. Kambil sawit menika. Dados dhateng lagi krungu iki kambil sawit iki. Klopo sawit. Kambil po jek sedulure klopo kuwi. Nggih. Kambil sawit. Lah apa gandeng cenenge karo degan iki barang? Lah inggih menika sederekipun. Kambil sawit palem menika sak rumpun sak sederek menika. Lah kuwi apa? Wujude apa? Nek dipanen kuwi wujude apa? Lah nggih kados kambil niku nang alit. Menika sami kan kolang kaling. Sawit niku sami mangke dipun peres dados lisah Den Mas. Benjing ben kula aturi panjenengan menika ngersakaken menika saking kambil sawit. Lah ya kebon bodine semene ning emane kok ora gelem Pajak. Kaos pajek. Nah, kuwi kamangka wis dadi katetepane wong pangrantunan ra ngono. Bener. Kados pundi Den Mas? Oh sik, kowe rumangsa ora asok pajek ora? Mboten, kula tansah setya bayar pajak dhateng nang dalem to kula menika. Lho, nyatane wis 5 taun lumaku. Kowe amung asok pajek mung 3 taun. 2 taun iki mau ning ndi? Lah menika kepareng matun Den Mas. Nyektosipun arta menika inggih wonten. Nanging kula ginakaken kangge maringi para sanak sederek ing pangrantunan ingkang boten gadah. Wonten sanak sederek ingkang sakit awrat dipun tambakaken ngantos dumugi Kitagara ing Demak. Pramila lajeng arta kangge pajek kala wau kula paringaken dhateng ingkang sakit menika mesakaken Den Mas. Lah ya gene kowe welasase, wong tuwa. Inggih. Welasase iso menehi karo sapa-sapa. Dinggo nyumbang kowe kenek kewajiban lewo. Kewajiban karo Gunung Tidar kok klewa. Iki to. Iki to. Sing marake gawe apa kuwi? Nyulut perkara kowe ora gelem bayar pajak. Nggih mong bujuki Utamane kowe ning iki. genten sing Lah kula lak wis bayar kok. saguh terusan saking wedi jane yo. Sing jalari wong tuwa iki to. Ora. Nggih. Mangsa. Pun to Den Mas, ingkang kalih taun menika kula nyuwun inah. Mangke menawi sampun panen, kula aturaken dumateng panjenengan. Nanging samenika dereng saged. Pak, urung panen apa nyatane kae. Lho kae Ting wong-wonge grandul. Wakeh banget ting grandul. Dari metik. Lho, Lah menika ngaten nggih, Den Mas. Nyuwun pangapunten kula tak matur. Najan menika sampun meh dipun panen, niku sampun kula sadhe dumateng juragan ijon malah didol. niku sampun kula sadhe kangge nulungi para kawula ingkang sami keserakat. Dados saged dipun bayar inggih kinten-kinten kalih taun melih Den Mas. Alah, Nyuwun pangapunten. ya mbok nggo jalaran. Sing Mboten. aku wektu dina iki kowe kudu asok pajak. Dereng wonten. Dereng wonten Den Goroh Mas. kowe. Nyuwun inah nggih. Kowe Den Mas. wani karo aku. Mboten. Kowe wani karo pangusaha. Ajrih kan panjenengan. Ayo gini kowe wedi kok kowe ora gelem asok pajak. Ora yo engko mesakne ning. Mboten kula ajrih kalian mesake to Dik. panjenengan. Rumangsamu peng-pengan apa piye? Pun Mboten. Kowe wong tuwa lho. Nggih. Pun to sekedap to ampun ngaten. Mbok sekedhik kemawon.
Mboten dereng wonten Mas Jogobaya. Ora sampun matur, menika sampun dipun tumbas dening Juragan Ijon. Angge mengke kula dipun gebuki kalih ingkang numbas kala wau. Nek kowe digebuki karo ngendi Juragan Ijon? Inggih. Pilih tak gebuki apa digebuki Juragan Ijon? Inggih, kalih-kalihipun mboten purun sakit kok. Nuwun sewu, Mbah. Mbok Kok tak ngadepi dianten-anten lare ke menika. to, Mbah? Sapa iki? Sampun derek-derek Den Mas. Menika perkawis kula kaliyan tiyang saking Gunung Tidar. Sampun toh? Panjenengan tamu kula aturi nyegetsakaken ampun derek-derek perkawis kula. Kula aturi maringi inah nggih Den Mas. Nyuwun pangapunten sanget menika kangge tulung warga Den Mas. Aku wis ngekeki inah 2 taun. Nggih. Istok punjuli 2 taun. Mangsamu ki penak men kowe. Hah? Nggih nyuwun kawelasan Den Mas. Kula dereng saged mbayar pajak menika nyuwun kawelasan menika mboten kangge kula piyambak nanging kangge warga Den Mas. Ngono. Nggih. Ya iso Oh, iya. Sik, ngerti delok, nampa Dik. wong pancen ya wis didol karo Wis to, Mbah? ijon-ijon ngono mau. Kowe mau padha adul-adul apa to, Cah? Mboten kok, mboten ki. Mau jane aku rak wis ndelik ana kene. Piye dadi pundi? Wehno Kang Gendon. Timbang dadi dukane Kang Gendon, kowe engko kenapa-napa, Mbah? Ya. Kowe enehno Boten. pajak kuwi mau. Wong menika Timbang Kang Gendon ku nesu, ngamuk ku. kula menika mboten ajre. Sebab Den Mas Gendon menika kalian kula menika mboten mentala piyayinipun. Lah, Sing ajrih kula. ora melu-melu, Mbah. Pesaken warga-warga Menika menika. kangge menapa badhe angon menapa dos pundi Den Mas? Ora Wah, malah ngomongan. aku ora arep pakon. Ya ya. Kok ngasta pecut Kang Gendon. kangge menapa? Iki Dene awake dhewe rak dadi tenan to. Aku Wis tak dhewe prasas, Mbah, melukno, Mbah, pajeke. Loh. Kek Kang Gendon malah nggo pecut kaya ngono. Manut sausan malih. Nyuwun pun paringi inah nggih Den Mas. Mbok iya Mangkemne sampun wonten. duwe Den Mas. kawelasan sithik Kang Gendon. Kula terus sumingkir. Menika perkawis kula ampun melu-melu. Menika perkawisipun tiang kakung kaya tiang kakung Den Mas. Ampun derek-derek. Kula saged ngrampungi perkawis menika. wong tuwa. Nggih. Aja ngluputake aku yen aku nganti miloroku. Kang Gendon aja to, Kang. Kele. Sakit. Sakit Den Tuwa-tuwa Mas. brabas kakean ampas. Joko Dieman ora gelem. Mangsane iki kolo lah iya to. Wis ben. Nyuwun pangapunten nggih Den Mbak, mbok Mas. pun manut mau welas sithik ngoten lho. Sak duwe Jaluk sepedan meneh. Gelem, Pak. Gelem masuk pajak ora? Nyuwun kawelasan nggih Den Mas. Kawasan kawasan apa? Mbah. Aduh. Mbah, manut, Mbah. Anu Rene, iki dhewe nulungi apa ora to yo? Aku dhewe yo wedi kok yen nyedak malah engko kena Raden awake dhewe. Sampun sakit. Mbah, Sakit manut Den mawon Mas. to, Mbah. yo kuwi itu-ituane yen kowe ora gelem Iki Joko Boyo ki mbok yo Atur pajak. aweh pitulungan ngono lho. kowe wani karo panguwasa kuwi. Apa mesti lho, Aja to. Kok wah. Mbah, lah sampean kok lihat ngono to, Mbah? Nampake Mbah iki. Duh. Ono nesune wong. Jeneng napakaken Ya, niku. Mbah, patone ki, Mbah. Kandun. Patene kok, Mbah. Dan Mengkene lho, Mbah. Piye lah iki le? Dan ah, Piye kuwi? Kuwi jenenge kuwalat. Karo wong tuwa wis tenan. Lah iki awake dhewe cilok aja, Bu yo. Kowe ora gelem asung pajak, malah kowe gawe patine kakangku. Yo, Mbah. Tenono. Tak dadi ature juraganku. Yen ono apa-apane, aku ora melu-melu, Mbah. Wis dadi ra. Tak titeni kowe, Mbah. Iki kok wis lapik, kok wis. Piye? Wong Mas jare ya tak kon ngalah wis manut bae kok yo. Jawab lho ya. Mbah pripun iki? Kok sampean malah dadi malah merjoyo. Nika kok dipejahi pripun to, Mbah? Mbah. Kowe iki piye to, Nduk? Iki mbok Pripun? digatekno to? Kok aku ki wis wong tuwa krepo kaya ngene, ngadeg ora jejeg yen ora tekenan. Kok iso mateni Den Mas Lah Gendon? wau Wonten banjur Lho. mati. Ngeten ke Mbake ngeten ke sekti bae iki, pripun? Mbak.
Lah apa birkomu ki ora nyawang? Nggih, ngertos kala wau. Aku ki mau arep Nggih. ngrangkul sukune kan njaluk pangapura. Iki enten Kenyataane nggih mati. dadi kaku ngoten kok. Iki apa kok? Lha nek astane Simbah niku lho. Tibake peng-pengan. Oh lah iya. Lah endi Mbah Kok iki? tok ya? Lah emang Dingene iki Ora. iso mati lho. Kowe ki mau mung tom-tomen. Boten. Boten. Iki wis kok Mbah. Lah aku kira yo tanggamu Ngertos to. kok. Isaku ki mung macul, mluku mbrujul. Aku ki ora. Lah ning Nyatane kasunyatane pejal lho, Mbah. Astane Simbah wau namung enten. Mbok menawa, Nduk. Pripun? Den Masih Gendon mau saka le muring ku mau ludira inggil. Oh. Ngono ya iso lho, Yu. Iya to? Lho, Aku lho. ora percaya. Ora percaya kowe. Ora percaya. Bae sekti ya. Lah, Lah, bae ngene lho kita kandhani. Mbah pripun Mbah Kowe sakniki? tak omongi. Nggih pripun Aku yo yu. kuwi duwe tamu wonge ganteng, gendil. Walah lah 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 lah. Iki sing jek nom-nom iki nek awake dhewe iki semra. Tak kandhani ya. Nggih nika sinten to Mbah? Mulane aku rada kendel ngeyel ora wani mbayar ki ana sing tak duke. Oh, Lah, ngoten. aku ki mau ngrangkul sukune, aku dikirim bayu karo kae terus kowe dadi Ngaten gelinting. mau. Dadi sing marahi ki malah kuwi Oh. iki. Kowe kowe. Ora cetha niku kudu dikerane. Dikerane kuwi. Sing sampean iki yo. Dadi wong guru-gurane kowe. Lah sampean piye to iki? Lah kok terus sampean Piye? kirim apa mau maksudnya bagus awak liya. Awak dhewe sing cilaka to ya. Lah kok nek kono do ngamuk wong-wong tidar piye Yo, coba? ngene iki sana. Coba takono sapa kuwi asmane. Aku kabeh nyumurupi kadadian iki mau saka kadoan. Pancen bener apa sing ditindakake dening Mbah Samin kae mau bener. Aja nganti gelem bayar pajak, mongko pajak kuwi mau bakal dipasokke marang ing panguwasa ing Gunung Tidar. Tak kandhani kowe kabeh ya. Tak kandhani. Panguwasa sing mbawahi pamingit banyu biru pangrantunan kabeh iki mau ora ana liya kejaba Kasultanan Demak Bintoro. Saupama kowe padha mbayar pajak kuwi mestine ora ning Demak boten Gunung dumugi Tidar wonten. nanging ing Demak Bintoro. Kleru ki awake dhewe. Aku yo ora cengok. aku kuwi yo ngumun ing atase kowe. Ya Kang yo. Lah iki sapa to? Aku ngumun. Oh. Kok padha wedi marang panguwasa ing Gunung Tidar kuwi sababe apa? Lah kejem Lah, sakmono kok nggih. di sana. Kula yen ra bayar pajak anak kula dadi pateni. Nah. Nggih abot tanah. Lah wong tinggal mangan men kurang kok kan bayar pajak pripun? Oh, mah Sik. niku ajeng diobong kok di sana. Oh, sik. Omahe ajeng go diobong. Ngene tak kandhani yo. Kowe tau ngerti unen-unen becik ketitik ala ketara apa ora? Lah nggih ngertos. Ngertos. Yen kowe rumangsa tumindakmu ki padha becik, padha bener. Aku pitaya. Gusti kang gawe jagat mesti bakal ngayomi. Aja padha wedi. Bener yo. Panguwasa ing Gunung Tidar kuwi cacahe ana pira? Sing teka kemo wong pira? Niku wau enten. Rak mong wong loro to, kowe wong pira iki cacahe? Sak kampung. kawula mriki kathah. Bagus. Saka kuwi. Yen kowe mungsuh marang karo wong loro wae mestine bisa menang to. Kula tak kandhani, para kadang-kadangku, sedulur-sedulurku. Wiwit dina iki kowe kabeh kudu padha manunggal tetunggalan. Lah. Rukun Oh. agawe santosa, Nyawiji. cerah agawe susah ngono kae. Nggih. Yen pancen panguwasa ing Gunung Tidar teka wong loro dibuhi wong 100. Oh ngoten. Teka wong 10, wong 1000 padha teka nyawiji. Oh ya Pani aja wedi kowe. Aja wedi. Kowe nom-noman ya aja wedi kabeh kowe. Sarujuk ya yo, sarujuk ya. Sarujuk iki. Kayak mau mergo saka tintrim rasamu. Jiwamu ki cilik. Jiwamu kudu mbok gedhekke. Aja wedi. Yen nganti kowe padha kendel mungsuh kelawan wong Tidar, suwe mijet wae ngranti wong Tidar kae mesti bakal kalah. Awake dhewe bebas saka pajak iwan. Yo saiki kudu nyawiji sing kendel. Jadi ya
Betul ya dia? Nggih. Padha manunggal tetunggalan, Nggih. padha rukun mungsuh marang tindak angkara murka. Nggih. Mesti bakal. Nggih, sokke. Nak Wis, Mas. wis Nggih, terwaca. Sampun nak Mas, nggih. Ayo nindakake pakaran sowan-sowan. Oke, nggih. Ayo nuwun nak Mas, nggih. Ayo yuk, wis awake dhewe sayem. Ya malah kurono Arep makan enak iso iki kok. Yo, sing hati-hati. Aja lali, padha nyawiji. Sing rukun. Apa sih, Pak? Monggo lenggah tenggaleng rumiyin. Den Mase, Mangke riyen, Mbah. kados pundi? Sampeyan wis gawe pengeram-eram. Babakan menapa menika? Lah wong kula ora ngerti dodok seleng perkara kok jebul malah sampean soroh-sorohke. Tujune bocah-bocah kaya mau ora padha ngurbut aku. Den Lah kok Mas. sampean iso-isone aku sing dijok kowe iki piye to? Lah nggih. Lah memper to. Memper menawi kucing menika amping-amping kalian singobar. Kados kula. Kula menika tiyang dusun kucing, lah wonten singobarong sanding kula. Iya memper menawi kula menika amping-amping kalian singobarong. Nanging elok tenan. Sampean elok tenan. Ki mau jenenge sinten? Gendon. Gendon kalian sekayon. Gendon kali sekayon. Wong loro ning parantine diwedeni marang wong sak pirang-pirang. Inggih. Elok tenan. Nanging sing jenenge Mbah Samin, ngakune Mbah Samin. Ngedap-edapi. Nuwun sewu. Ing atase wong dicekel delamaan sikile kok nganti geblak, nganti tumekaning tiwas niku yen ora wong peng-pengan ora bakal kelakon. Nak Mas. Pun to. Kuwi mung dolanane bocah cilik. Kuwi mung ibarate wong sulapan, Den Mas. Malah kaya sing tak aturke ngarep, monggo. Ora usah gekeng-gekeng. Monggo pinarak. Mangkir yen. Mbah, Kula niku namung tiyang limprah. Lah, sampean sakniki kula aturi ngaku, Mbah. nggih. Yen saka pangerten kula jenengan kala wau namakke Aji sing jenenge Aji Lebur Sekethi. Nggih napa mboten? Aji Nggih, lebur napa sekethi. Ora, Nak Mas. Sapa sing ke Taman Aji mesti baptar ajur kumur-kumur dadi sakethi. Sing kudune nlesih iki ora aku ning mboten sampeyan nlesih kula ning kula kudu nlesih Nandala. Mangkir yen. Lah, sebab menapa? Nandalem ki mau wong sak njabaning pangrantunan. Ngagem sarwa peni lan sarwa ndupara, ngagem rasukan lan nyamping sarwa gadung mlathi sumping kembang mlathi. Kula lajeng kelingan muridipun guru kula ki pengging sepuh Kanjeng Handayaningrat. Kanjeng Handayaningrat inggih pengging sepuh menika muridipun namung 3. Kalih putranipun inggih menika Ki Gedhe Kebu Kenanga, ingkang angka kalih Ki Gedhe Kebu Kanigara. Lan ingkang angka 3 namanipun Raden Tumenggung Ranggataja. Wong sing nyandang kaya ngono iku mau ora liya ya Senopati Demak. Menapa wonten gandeng cenengipun nandalem kalian muridipun pengging sepuh. Sampeyan niku ngendika napa to, Mbah? Mbah. Kula niku namung tiyang limrah. Mung bocah angon. Yen Bocah wong angon bodho, mboten tebih saking mriki. yen wong bodho iso kok wangsuli ngono, nanging nitik-detik sampean kang rawa birawa. Bau sampean trajumas. Asta kanan kering kenceng kaya atos sing musala. Jumangkeng sukunan dalem sarwi kuda-kuda. Panjenengan dudu wong lumrah. Ugi sanes
tiyang rimba pasilatan. Ning panjenengan tiyang praja ingkang rawuh ing pangrantunan badhe damel katentreman. Inggih napa mboten? Inggih. Dora waleh apa? Jalaran arepa ditutup-tutup ana sedina kaping 7, mbok menawi sampean badhe pirsa sinten sejatining kula. Nggih. Kula Dodo. Kula pun rangga toh. Lah. Rak tenan to. Nanging kosok wangsulipun, Mbah. Sak ngertos kula tiyang ingkang nggaduh aji lebur sekedhi menika mboten wonten sanes. Kajawi panguwaos ing pangrantunan asmanipun menika Ki Ageng Suradipayana. Sampean Ki Ageng Suradipayana nggih napa mboten? Menawi mboten klentu, Den. Ki Ageng Suradipayana. Nggih. Waduh Ki Ageng. Sampun. Ngaturaken kasugengan rawuhipun ing tlatah pangrantunan banyu biru tuwin pamingit ing areng-arenging rawa pening menika. Pramila to pramila ing sekawit kula menika pinanggih kalian andalem menika raosipun batos kula mboten sagedipun selaki gemeter sarira kula. Ningali soroting netra nandalem menika ngantos tumancep salebeting jaja kula. Nanging kula wanek-wanekaken sapejagong catur netra kalian panjenengan. Ning nyatanipun sak menika sampun kewiyak bilih panjenengan menika estu-estu pepundhening para pinter ing pangrantunan inggih Ki Ageng Suradipayana. Ngaturaken salak taklim kula Ki Ageng. Iya, Ki Maesa Jenar. Kula ngertos nandalem mesti nembe momor sambu. Pramila tetep kula sebat nandalem menika Ki Maesa Jenar. Lan tetep nyebat kula Ki Samin kemawon. Lah ingkang dadosaken aneng manah kula badhe tindak pundi nandalem rawuh dhateng padusunan menika. Inggih, ngaten Ki. Estunipun ngemban jejibane ing saklangkung awrat. Awit ngaturi kawuningan wanci menika pusaka andra-andring Demak Bintara ingkang nami Naga Sasra Sabuk Inten sampun murca ilang saking gedhong pusaka Demak Bintara. Naga Sasra Sabuk Inten murca saking pusaka Demak. Inggih. Wah, pramila Ki, rehning kula menika ngrumaosi dados Wiratamtama ingkang kewajiban njagi kawilujenganipun praja kalebet pusaka-pusaka. Rumaos tanggal jawab mboten badhe wangsul wonten ing Demak Bintara, mboten badhe mukti menawi dereng saged sarengan kalian pusaka ndelandeling Demak Naga Sasra Sabuk Inten menika. Nggih, kula pitados menawi nandalem badhe saged ngunduraken bentuah agung ing Demak Naga Sasra Sabuk Inten. Ananging menapa sampun pikantuk wewengan wonten pundi papanipun pusaka kekalih menika? Inggih. Sasampunipun madik-madik pados sisik melik wonten tandha-tandha bilih ingkang kelampahan dusta pusaka Naga Sasra Sabuk Inten menika Simaradra ingkang mapan wonten ing Gunung Tidar. Lajeng kersanipun pramila saking menika kepengin sanget kula badhe lumarap wonten ing Gunung Tidar menawi saged pusaka menika badhe kula pun wangsul. Kula papanaken wonten ing Demak Bintara. Ki Ageng. Pertitis sanget. Pertitis sanget. Anggenan dalem Matara wonten pundi papanipun Naga Sasra Sabuk Inten. Leres. Leres menika Ki. Ambok bilih mboten lepah. Nanging pawelingipun pun bapa anggenipun badhe tindak Gunung Tidar. Kula aturi sangu pengatos-atos gandeng kathah
golongan cemeng ingkang ngarepaken pusaka kalih menika. Inggih Sebab leres. sedaya sami anggadhe pamanggih sinten ingkang ngreksa pusaka Nagasasa Sabu pinten badhe saged dados panguwaos agung ing tanah Jawi. Inggih. Pramila saking menika. Pramila saking menika sampun ngantos pusaka menika dipun regem dening tiang-tiang boten tanggel jawab. Tiang-tiang yang klebet golongan cemeng. Pramila lampah kula menika nggih semu kesesa. Sinaosa kathah pepalang tetep badhe kula pati ngantos wangsulipun pusaka menika. Leres. Uling kula Den Mas. Kula aturi nglangkungi sak kidul wetanipun Gunung Tidar. Sumados rahayu tindak nandhara. Dados anggen kula badhe minggah wonten ing Gunung Tidar menika liwat margi sisih kidul. Kidul wetanipun Wetan. Gunung Tidar. Oh, nggih badhe uga kula gumi. Nggih. Menapa wonten bab ingkang sampun ingkang badhe pun dawuhaken dhateng pun Maesa Jenar. Sampun. Kula namung nderek santi mugi-mugi rahayu sanes kala enggal kepanggih tuwah kekalih nika. Pangestu penihan tansah kula suwun. Monggo nderekaken Gusti Tindak. Ngaturaken kawijengan. Lagi padha apa iki mau? Ngangge inggar-inggar kok, Kang. Lho apa tegalan kono wis paculi apa? Kuling kuning kemajo ana warga kang sunandar kereki ilange pepayung agung ing negeri Demak Bintoro Mundi dawuh sowan kula mangke ayo proseswa samira arjo Bektiku gatur Kang. Ndak tampa bektimu
tiba sepodo-podo ya Di. Ya. Ora ning ngono, Kang. Piye? Iki mau aku lagi enak-enak macul ning sawah. Lah kok terus aku mbok kon iki jane ana kawigaten apa to, Kang? Ya pancen ana wigati. Sengaja kowe tak kon mara ning pendopo kene pamriye. Bakan sing bakal tak andharake marang Adi Uling Kuning pancen sayekti iki winadi tumraping bangsa-bangsa pagurun kulit ireng. Wah, kok sajak wigati banget kuwi babakan opo, Kang? Kosek. Sadurunge tumeka ana ing kono wigatine kowe rak ngerti dhewe. Ya. Sing wayah saiki. Wayah saiki. Kowe rak ngerti Kakang Simaludra. Ya. Sing wektu dina iki Kakang Simaludra kuwi bakal mekarake ya kuwi tebaning Gunung Tidar. Kebaling Gunung Tidar. Tebaning Gunung Oh, Tidar. tebaning Gunung Tidar. Kok ngopo? Kowe ngerti dhewe to. Kakang Simaludra ana ing paguron ya kuwi golongan ireng. Kepengin nguasani kabeh sok sapa wae sing di paguron bakal didadekake siji. Pamriye men manut lan miturut ing mengkone sing nguasani ya kuwi Kakang Simaludra. Sabanjure Kowe rak krungu to pawarta. Ana ing banyu biru karo sing nggone Lembu Sura. Endi ku Lembu Sura? Kaya kowe wis didukumba pamriya apa? Antarane kadang karo kadang, antaraning Adi karo Kakang. Saiki gendro. Babakan apa? Pajek mergo lemah kuwi wis digadekke ana ing Gunung Tidar. Dadi ing mengkone aku pitaya yen Lembu Sura kuwi engko bakale dadi andane Kakang Simaludra. lah terus saiki karepe Kakang Uling Putih piye? Ora ngerti to. Tan wurungane rawa pening kene yen bisa bakal dicaplok karo Wah. Simaludra. Ya ora bisa. Wong ana ing rawa pening iki wis dadi makmur kaya ngene iki mergo saka kowe to, Kang. Kok direbut ya aku sing ora trima. Mula nom-noman kene padha digeladi. Ben kuat, ben rusa, ben duwe kasekten.